kono nino karepe nek mancan anake bak lewone pantai ngono. Lah iya Boke barang kuwi mertuane. Ken aku nyalano kok menang terus sekali-sekali ki dikalano seminggu ya. Halo guys, assalamualaikum. Halo. Halo dah. Ketemu lagi dengan channel Narin Pesek. Yeay. Mau balen iki. Kok wis kena kelengar wis re. Akan ngono kuwi iki. Kuner. Apa dodol pecah yo? Kuningan. Kepalin dia, Dek. Nek diwarai iki isen Dek. Berpetan banget mau gede-gede ya. Ya itu ya. Heeh, kudu kono mau kudu bandulan mau. Masa. Ada bajuan itu lepetan. Aku udah gak pernah. Enggak beripatan satu petang. Mbak Nek. Heeh. Ancen mripatku ki gak pati roh kok. Lalu ki masa dipresakno kuwi. Blurung. Mripat sing koyo kawi. Larang kok. Juta. Ini kayak sejuta kuwi. Heeh. Nek nduk kono yo. Ndek duit. Wit kacamataku kuwi yo masih juta lho. Sing ndek gunung kuwi. Kuwi apa kuwi trimo nggih nganu pameran kuwi. Apa jenenge nang kuwi? Wis nganu tok kok. Agone Gaya. Tinggi gaya. Mana dhuwur truk ngono kuwi tenan dhuwur ya tak. Lah iya tinggi gaya. Kan apa kewan lho, Mbak. Klepek-klepek. Ini sushi toplek, tak suka toplek. Tak iki kowe. Aku mau balik kok. Lah apa dek balik mbasune entuk. Nek kur-kur atem ini udah ngambangan ana wong blewer ra karwang redan nang ning kawetan ana kombi-kombi. Ra karwang buah tenek ngono. Ngoten wong ora ana pari kok. Pari ketan-ketan kok. Wis aja kowe ketan re. Campuran ketan re. Dicikukno ngono kok ya ya. Nang lambangan no. Dolannya di rumah wae. Ana kombi akeh ana ulon ana blewer. Are muni lan kombi kok Mbak Sarung wis ana. Lah ngasih kene Mbak Sarung no. Wis dicikuki re Mbak apa nanti. Antep rasa. Dah apa kuwi? Ora. Ora kuwi maksudnya apa kuwi? Beda. Ya Allah, apik men. Apa kita tukak motor iki elek-elekan iki. Pira regane? Ini gede gantung. Ya kae re 5 juta re. Nih, Kan pertama li tuku anyar teh. kuwi dionteli ngono. Mesin. Lah kaya motor ngono. Kena listrik kan tak dionteli. Tapi ya ora kuat tekan adoh. Lah mangke sapa undangan kita kalau tekan dindi aku nak pas dene bare wong tuwa. Wis sepeda ngono mbok kedene diganti wong lanang wong tuwa padane ngono kuwi. Apik kok wong tuwa yo ono kok. Regane nek motor ora iso ngono. Tirahan nek motor ora iso. Oh. Kuwi gare nyekeli setange tok ngono kae. Ora usah ngapa-ngapano. Ya ono rime sembarang. Kayak motor. Lah ya padha wae digas barang ngono kuwi. Lah iya ta yo. Masa motor ra iso iso? Lah kuwi tiba-tiba kan cilik. Nek motoran yang gede. Bakine, Mas. Cilik-cilik mbah wane mbah. Halo guys, ketemu lagi Dengan channel dengan channel Nari Pesek. Mbak Mas Ija ki luru apa aja? kuwi nggawa apa ta, Pak? Luru maneh. Oh, nggawa gabah. Gila rak cilik-cilik. Lagi tukul cilik-cilik kok. Putih-putih cilik-cilik. Katene kuwi sing jero ki ora lak njaba ki lewat wase sing anu. Ya wong rada matan juga butuh menisan.
senek mut meneh gede-gede. Ya, Be. Berarti wis seminggu luwih ya, ora ndopetani lagi ndopetene Iso iso. cilik waki ya. Nah susi, yakin susi itu maneh. Jindal tenan nah susi. Mubal. Kan ndopetani kok. Padahal nganu petani mah ngono re. Sriti. Sriti kuwi sak bulan brol. Jabatan. Padahal ya duduk samponan kuwi. Rong dina sampe rong dina samponan. Gak esok sore jelukane mungkin, Be. Nek esok sore mungkin dia iso sithik-sithik langsung lenyap. Ya aku ora ditung 15. Aku ora. Lah kumpul apa ora? Nak mat lah apa? Andin udah piye aku delok Andin ngok. Andin nganu kok. Wis gilirane Elsa tersiksa kok uripe. Udah di penjara. Lah wong genama ngono nek pane disentak. Panik kuwi kae ngomong ngono to. Wong pane ngakon Yo lah. Lah bapak mbok rumpo. Aku ndangak ora ngerti kowe Aku turu. Aku ki Andin nangis sih lho. Wis rasa ngakon Andin cerita nek karo Nino nek Rena ku anak sing Andin Ma. Wis ma Andin gak ben ora dikandani lah ngono. Wis gregetan nak. yo kandakno Nino ben nganu. Saben di nganu Nino tuman lho apa ta. Mong kok sak menang kok masake di rekasane sedelok mesti ngono lho. Film jane ngono. Kuwi bakale ya kuwi no mungkin ndekne dihukume engko nganu. Kuwi lho kematiane Roy kuwi lho. Mergane sing Andin kan mau nganu mau diungkapno kuwi wis wah ditutup. wis ora dikandakno Nino ngono lho maksude nek dikandakno Nino kan ndeke kenone. Si Elsa. Eno otomatis kan dijaluk. Ora bisa nak nganu Elsa bisa ndarang ki penjara. Lah iya tak kon ngono. Niru kuwi lho niru nganu Andin. Iki kan anake nganu kok, Ricky. kok. Anake Ricky. Kono Nino karepe nek kuwi mancan anake bak lengone pantai ngono. Lah iya Gregetno. gregetno. Barang kuwi pertemane. Gregetno aku nyalano kok menang terus sekali-sekali ki dikalano seminggu ta rong minggu ngono lho. Lah tak kon ngrekasakno ngono lho maksud iki. Mosok ora rekasa-rekasa. Delok komentari lho iso. Ndi. Ngono delok pikiran kene mbak ndak cegar-cegar. Aku ora gedhe Elsa mbok wong ki sekali-sekali tau ndok tipiran lah ono ngono kuwi. Sing delok-delok kuwi. Aku ben dileboni ya ngono. Lah iya, lah nek dileboni RCTI. Ayo dileboni RCTI tak ono ngono sekali-sekali. Kok rasane iki nganune rekasane piye kok seminggu ta rong minggu ngono. Lah nyatane kae diluk terus muni lara ya terus metu ngono tok neh ngono iki. Gregetna trae iki. Ngoten aku nak natane ero le. Teh, arep ngancem Martin teh. Iya. Wing kok iki pokoke nganu, hukume iki nek wis kebongkar Roy kuwi engko, Elsa dihukum. Sing hukum paling nganu, Rosa paling. Wis diblosoi Rosa. Anake dipateni rek. Kayak meneng karo Roy apik pas gak mereka tiba. Tiba ka apa? Digoneng rumah sakit Ya nganu. duit Roy 20 juta gawe gugurne kandungane pidana. Wong kok angger wong kok dihubungi ya digelem kabeh. Ayo Elsa. Ora lah sing nganu Randy karo sapa kuwi Jennifer. Jennifer. Ora wong lanang kuwi nganu Joshua. sing senggiti IG kan direkam kuwi ra. Heeh. Kuwi engko bengi tak piye kan. Engko bengi yo dicidokno jeng Joshua ne. Joshua kan cemburu, dikira Randy pacare Jennifer. Jennifer kan calon tunangane. Nah Jennifer meni pacare le. Lah iya, lah ndek Jennifer kan gak gelem karo Joshua, apa melarikan diri teko Joshua. Carane ngaku-ngaku kuwi mulu pacare Randy, malah Randy sing dipupoi terus. Keprok sirahe. Wis ping 3 ah Randy ya dipupoh ah. Dano anjare dano pasano barang kae kok. Wing kotaan kecekel. Sakne wis ana bukti foto ya apa? Rekaman we. Delok kuwi aku udah begitu sak pateni. Genengan to. Turu. Aku pokoknya Nek nek ada bengi kok
kok bilang ngina. Nana masak segala macam. Anu jemuah setu minggu kuwi mesti. Wengi. Wengi. Engko nek wis Senin pol Kemis. Ono masak-masak barang berapa? Kan jam Senin iki sesuk tambah, engko bengi kan lagi malam Senin. Nek malam Senin jam masak. Masak-masak kuwi piringnya pernah dilapis gak ber. Aku juga kudu iki gak masak. Sing ape nggawa pempres yo nggawa pempres, sing ape nggawa apa ngono rek dah gregetno nganune ya. Jurine kae ya. Chef Juna. Apa dilapis gak sijine kok ber. Apa dilapis chef Arnold mati juga. Bener ndo ati deket lho. Oh iya metu taro udah ya, seto ya, sing anu kan seto. Ora metu. Gak. Masak neh. Masak gawe apa ya? Tapi teh mentah. Wong gawe perang Dek mangsaku nek gregetno kuwi wong kuwi. Mulane kaya ora ndesake ngene pokoke di sini-sini ngono kaya. kerja mek era. Ana Juna kejar kayak mulai terkenal kejam. Deke lho, deke ke Juna, Marisa, hiji sapa kae wong tua kae wong lanang tua. Saya mape lho, Bre. Katisen kowe. Oh ini sembiko kok ora ana panas. Aku lho Pak. Bilang loro lilo gawe banget. Wis saya ijo nduk, ini apa nduk pek, Mbah? Bajah kok. Heeh. Ya tak umbaseno. Kuwi tak empeke ning kanggone kudune kayak isa. Ya sakudunge kae no. Era. Lah. Kayak ijo kembangan iki. Wingi sak enggo kalu. Kuwi nang anu tak cilikne. Kuwi lah petak jale ndek ini. Salam. Lapor nek ora macem aku. Era Aku gelem. kok gak sarahane ngomong ngono cuma jabatan tenan. Taktuk. Mosok kowe nduk kono linggih lewat demetan ora roh. Lah sara. Nduk ndi rek teke petan rek. Nduk kene. Mangsaku gak enek wong aku kowe tok nduk kono ah. Kowe linggih nduk kono aku roh. Siapa? Ndek berbelanja princess. Baju mil apa kuwi? Nduk kono apa ngeluru apa, guys? Sudah selesai, guys. Wis rampung, guys. Rasa dipuncak gini. Nganuan, guys. Lapar ya baju gilengane kayak wong edan iki. Makasih, Chef. Ini kira itu tak blowing kecilan ngene. Oke guys, terima kasih guys yang udah selalu nonton dan dukung channel Narin Pesek. Semoga terhibur ya kalian semua ya. Salam sukses selalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu kagak mati Tri. Labang 1.